kang patih kang mangarasi sowan mukan dawuhipun kula pundi
Kakang Patih Blumbang Segur Diji paring dawuh Kanjeng siramu ngaturake babagan katentreman ing Ponorogo. Aku ngaturake sanget agung panuwun kang tanpa wepiya. Wusanane ngaturmu kuwi ngaturake pangabekti banget nggon kuno. Mung puja astutiku tampana. Sanget ing pamundi kula Kanjeng ugi nambahno kegiatan salebetipun abdi dalem merangkani jumeneng dalem wonten ing Kadipaten Ponorogo Kanjeng. Dipinake nggone ngadeg. Sendika Temanggung Setya Guna. Kula Kanjeng. Kandhira Harjo suwan mono ngersak. Injih awit pangestu dalem. Sowan kula kalis ing sambikala sungkem ing pangabekti kula kunjuk kan. Iya. Tak tampa pamujiku tampan. Sanget ing pamuji kula. Dipinake ngene sowan. Sendika ngestokaken dawuh. Kakang Patih Blumbang Segur Diji. Yektine dina iki dudu dina pisuwanan agung. Aneng aku nimbali Kakang Patih lan uga Temenggung Setya Guna jalanan obab kang wigati kang bakal tak aturake marang Kakang Patih lan siramu Temenggung Setya Guna. Injih. Lajeng wonten perkawis menapa Kanjeng dene nandhalem ngendika wonten perkawis ingkang kedah dipun wedharaken. Menawi pancen menika sanes wewadi tumrap ingkang abdi pun Patih Blumbang Segur kaliyan Temenggung Setya Praja monggo nulya kepareng paring pangandikan. Ngene Kakang Patih. Temene aku wis rumangsa sepuh nggonku ngasta bawat pengadilan lan reh kaprajan ing Ponorogo kaya wis tumpang suh. Ana bebasan ngadeg ora jejeg nen radi cungkak nganggo cagak. Mula kang saka iku aku kepengin nglintirake kalenggan ing Ponorogo tumrap putraku Subrata. Mula aku nyuwun iku pratigele Kakang Patih lan uga siramu Setya Guna. Oh, dados ingkang jalari emeng penggalih nandhalem menika amargi panjandhalem kenpun ngasta bawat pusareng adil wonten ing Ponorogo sampun tumpang suh. Lajeng kepengin nglintiraken lenggah keprabon dhateng Kang putra nggih Raden Mas Subrata ngaten to Kanjeng. Jalaran putraku Subrata ya wis ngancik dewasa. Injih. Ing mangka babagan reh kaprajan lan nggone tansah ngladi para nom-noman aku wis percaya lamun to putraku Subrata kaya-kaya wis wancine nglintir kalenggahan. Injih. Nggung Kula Ki Patih. dadi ya pancen wis tekan titi mangsane yen tok Kanjeng Adipati Penembahan Agung kuwi nglintirke keprabon. Nek munggo kowe piye, Nggung? Yektosipun nangka anggih kula menika Kanjeng Adipati menika tesih santosa anggenipun ngayomi kabeh para kawula wonten ing Ponorogo menika boten ciwani. Ya mbok menawa sing dadi penggalih dalem kuwi le rumangsa tumpang suh ngadeg wis ora jejeg. Ngaten nggih Kanjeng kala wau. Bener. Jumeneng sampun boten jejeg ngaten nggih. Mergo ra heeh. Dakonan dalem ki ra mentas wae sedo. Oh. Dadi ya dadi Adipati ning ra ana sing ngambi. Katen. Nggih malah kala krono malih. Ayo nek iki perkara aku duwe gegayuhan palakrama kaya wis ora dadi penggalihku. Malah kaya aku wis adoh karo babaganku.
Jalaran estu ya aku wis rumangsa. Wis rumangsa aku wis digo tumpang suh nggonku nata reh kaprajan ing Ponorogo. Nggih gledhek pedalipun nek cara tumenggung sedaya praja niku wis ora kuat ngayahi ngaten to Kanjeng. Ya kaya mung blaeng pangandikaku ora kaya ngono. Nuwun sewu Kanjeng Dewa dapur namung gegojekan kemawon. Heeh. Gayut kalian pangandika dalem perkawis lintering keprabon wonten ing Ponorogo. Menawi menika sampun dados katetepan penjalan dalem ingkang abdi Brangga dalem mewah para nayaga tunggung namung sedaya. Nanging semono enggo wektu iki putraku Subrata kaya durung duwe wanita kang dadi gandeng aku mongko jumeneng Adipati ing semongkone kudu iso ngambut siraning akrame lho dhisik kan Siji. Haji menika namung dereng dewasa. Kakang Pati Liji iki lamat-lamat kaya aku wis nate srawung nang kok rada supe. Iki sapa coba Kakang Patih Purbo? menika Kakang Sodarmo saking Seman to Kanjeng. Oh, Kakang Sodarmo. Kakang Saudara. Oh, kari dawuh Bener kowe ra isih Kakang Sodarmo to? leres kula Seto Darma Heeh. saking Semat. Heeh. Suwe ra tau ketemu, ra tau ngadep ning Kadipaten. Wah tambah lemu kowe. Sampun kapan nang pangrisangan kula. Brengosmu saya nepleng saya dawa. Tumbasan gangsal kelas 1000 nika. Lah menika, Brung. Kula Apa ya tumon sing jenenge brengos kok tukon iki lho. Walaka kula nika coblaka blak utang napa wontenipun. Gangsal kelas 1000. Sik. Apa kowe dadi waruk anyaran apa? Sedaya sampun pirsa menawi kula dapukan bisanipun dados Bambang. Ayo, kowe aja ngomong dapukane Subrata. Nggih, nuwun sewu. Mriki ingkang sowan Kakang Sodarmo Kanjeng. Monggo wonten paripun dipun purba. iya. Kakang Sodarmo kang suwane ngapan. Nggih. Para pucuk punika sowan dhateng Adipati. Padha slamet pratam. Dijawi saking pangestu dalem wan kula wonten ing Kabupaten Ponorogo. Wonten karsanipun Kanjeng Adipati Panembahan Agung winanting karahayen namung sungkem kula kuntuk Kanjeng Adipati. Iya, tak tampa mung pamujiku tampan. Sanget ing panampi kula mugi ndang jimat saujudipun kula dadi kawul dalem wonten ing Ponorogo iki. Sliramu sowan ora tak timbali kepara bebarengan karo pawongan. Iki Iki sapa Kakang Sodarmo? iki kepareng munjuk saya patusi pangapunten dalam Kanjeng Adipati Panembahan Agung. Pangajeng Adi Kanjeng Adipati dawuh dhateng kula. Supados mbrasta para brandal ingkang manggen wonten ing Gunung Klothok. Kula sowan kula wonten ing Prikalanggan puniki inggih nyuwuraken meniki dados tetuaning brandal wonten ing Gunung Klothok. Sapa? Iki tetuane brandal Menika Baribin. kok ngantuk. brandal kok ngantukan iki lho. Bin. Baribin. Kula Kanjeng. Cukup. Sing nembali iki nang kene. Oh, sembah sugeng kula konjo Kanjeng Adipati. Iya, tak empong. Kowe bari Pangestuku tampan.
Ipate. Eh? Oh, pateh to. Lagine sampean niku pateh. Kowe rasa ngomong-ngomong ya tak sepisan-pisan dadi adipati. Wah. Gene sampean niku pateh. Ayo. Asa ngomong nek aku adipati sapa? Kok gelingan. Kowe lancang nek ngomong aku adipati. Ayo kok Ben. gelingan. Kula. Iki sowan ngersane Kanjeng Adipati Penembahan Agung. Oh, iya. Ora dlomadrame kowe. Mboten. Diteruske Kakang Sodarmo. Iji Milo sowan kula wonten wekdal menika nyuwunaken dhateng Baribin ingin sampun saged kula ikat wonten wekdal menika kula sumbangaken dhateng ngarsanipun Kanjeng Adipati Panembahan Agung. Sumangga. Dadi sing gawe rerusuh, gawe ontran-ontran, gawe dredak ing tlatah Seman kuwi ya Baribin iki yo. Nggih karusan, menika Baribin lan sak kanca kancane. Baribin sak kancane. Nggih. Nanging wektu iki wis iso tok rangket tak sowanke ana ngersaku. Sampun Kanjeng Adipati. Yo banget panarimaku Kakang Sodarmo dene gedhe labuh klabetmu tumrap Kadipaten Ponorogo kowe bisa ngrangket Baribin sak kancane. Sampun dados pundak panggulan kula amargi kula ngarep maosi dados kawula wonten Kadipaten Ponorogo Kanjeng Adipati. Iya. Baribin, Kula Kanjeng Adipati. aku wis ngerti yen sliramu dadi tuwa-tuwaning brandal kang mapan ing Gunung Klothok. Kang akeh wis padha matur ing ngersaku yen reretu kang mapan ing Seman sliramu sak kanca kang gawe dadak. Kang saka iku ing Ponorogo ana pranatan. Senajan to kowe saiki wis kapikut dening Kakang Sodarmo. Nanging Pradata Agung ing Ponorogo mesti bakal tak patrapake marang sliramu. Pidana pati kanggo kowe Ben. Wah, jan. Sampeyan niku kok kaya mala ekat. Lho sewu Kanjeng. Nyuwun ngapunten Kanjeng Dipati. Menawi kula pun paringi bebuah jan kula mboten nolak. Estu matur nuwun sak. Kupingmu ya Ben. Kowe karep diparingi pidana kok bebungah. Lho, Kanjeng Adipati menika piyantunipun sae lho Dipati. Panjenenganipun menika pidasa. Senajan to kula menika brandane kula basane ya sithik-sithik saged. Rada maju nek. Timbangane kowe dadak gliling-gliling ngene. Asu. Baik pancal. Baribin. Ben tumenggonge kok rumangsaku kok Senopati lho. Lho. Baribin. Kok didhawuhi Ben, nggih kula. Aku ding Oh alah dadah. maju rada maju ndak ora kesuting. Oh nggih. Ngerti ora? Nyuwun ngapunten nggih Kanjeng Dipati. Ranggat larang-larang ora katut syuting. Ora yo nang anake ora dorono. Kok rumangsa. Kowe rak yo mepeti aku nek kowe maju ning kono. Karang urun akeh dhewe. 150 kok akeh dhewe. Kudu ya padha. lah. Kakang Sodarmo, Inggih, ya paring dawuh Kanjeng Adipati. aku sepisan maneh ngaturake panuwun ingkang tanpa pindang Inggih. nggon labet marang Kadipaten Ponorogo. Inggih. Ewa semono aku bakal sarembug karo Kakang Patih Blumbang Seno. Inggih. Semoga Kanjeng Adipati. Kekucah apa kang bakal tak paringake marang Kakang Sodarmo Kang Patih. Niki, menawa wonten paripun Kanjeng Kanjengan Baribin menika nenggo Pradata Agung wonten ing Ponorogo. Wekdal menika dipun papakenaken wonten pakunjaran rumiyin Kanjeng. Oh ngono. Nggih. Sedaguna Kula Kanjeng. sak entara sak durunge Pradata Agung kanggo Baribin sak kancane. Lebono Pak Kunjaran. Lho. Sendika wis tak kedhap. Niki tenanan to Kanjeng. Mun didhawuh Kanjeng Adipati sampeyan tak leboke nang pakunjaran. Ayo. Ayo.
Kanjeng Piye Kakang? gayut kain labuhanipun Kakang Secodarmo. Kawicaksanan wonten asta panjenengan dalem Kanjeng. Monggo badhe dipun paringi kekucah menapa ingkang trep kalian labuh labetipun Kakang Secodarmo. Kakang Sodarmo, Iki paring dawuh Kanjeng Adipati. mergo gedhe labuh labetmu tumrap Kadipaten Ponorogo, Inggih. aku kepingin paring kekocah wujuding wot Raja Brana Mas Picis kanggo sliramu sakluwarga. Piye? Nek diparingi emas mongko gunggunge 74 kilo. Kira-kira gelem ora? Gusti Patih. Menika kabar kabur ingkang kaya wara. Iki to. Heeh. Napa nggih 17 gangsal wonten. Lho, Gusti Patih, Ponorogo kuwi sing jenenge Brana Picis Bondo kuwi wis galuk nang mburi turah. inggih. Blek-blekan. Kepareng monjo Gusti Patih. Ya. Mboten ateges kula Sodarmo Nduwa dhateng kersanipun Kanjeng Adipati. Panjenengan pirsa piyambak menawi wonten ing Seman. Mboten kekirangan menapa mawon sampun wonten. Mas Picis Raja Brana sedayahipun sampun kula gadahi. Umuk Secodarmo umuk. Mboten ateges kula menika songaran utawi umuk. Nang kasunyatan kula niku palaka menapa wontenipun kula sampun matur walko blak kota. Watekipun Secodarmo. Iya. Menika lho Kanjeng. Senajan parok namung piantun yang jujur menika ya kados Kula menika. Kakang Secodarmo Ayo, Tok. menika. Ya aku percaya. Atemo jujur pawira temen nggih kula. Sik. Wis Secodarmo apa pawira temen? Menika parabanipun Apa blak kota? Secodarmo pawira temen atemo jujur. Oh. Dadi ya Secodarmo alias Atemo Jujur Pawira temen. pawira temen Ah, niku. Bin Sumardi. Mboten menika. Nah menika alus piyayipun. Sae. Ayo. Kanca kula. MC to. Rencangipun dalange Kadura Pak Rusmadi. Ning sakmenika sampun mboten kanggo. Sik. Kuwi timbangane dibedil. Ya. Napa piyambakipun kagungan bedil lho. Biyayine lenggah ning kene. Sesuk Mboten majas. sesuk peresmian joglo kono kuwi sesuk ketoprakan. Mboten mawon. Apa? Sampun ngendika kali kula badhe ordenan. Ayo ora bakal. Kelase dalan kondang yo orjenan. Ngendikanipun sampun cetha. Ning mboten ngangge MC ngendikan. Ya wis, Iki. rasa sido. Iki. Kanjeng Nun Sewu. Monggo menika gandeng Brana Picis Bondo menika sampun boten mbetahaken. Lajeng badhe pun paringi kekucah menapa Kanjeng? Upama tak paringi kalenggan. Ngopi? Nah, nek kula sarujuk. Hane wong wingi backgroundipun menika warok kok terus dadekke parampara menika yo kelenggan apa sing trep. Nggih. Lur, Cok. Kira-kira nek mantan warok yo dadekke punggawa ki dadine apa? Oh, juragan material jarene. Panjenengan nika urangka dalem lho. Biaya iki cinaket wonten karsanipun Kanjeng Adipati lho. Kok ngendikanipun malah mriko-mriki. Lho, aku ki ngendika ming apa anane? Menika mbotenipun namun kekucah. Namung nyemoni nggih. Aku ki ora nyemoni ya Watekipun Secodarmo. Padung Kakang Sodarmo. Iki paling dawuh Kanjeng Adipati. Umpama sliramu ora kersa tak paringi kekucah wujude Mas Picis Raja Brana, tak dadekke prajurit punggawa ana ing Ponorogo pi. Bareng monjo saya lupa nyusi papunten dalem Kanjeng Adipati panembahan aku. Mboten ateges kula menika duwe dhateng kersa dalem. Menawi kula badhe dipun dadosaken wangganing para prajurit kula menika sampun langkung. Kanyata
prajurit dalem boten enten saged ingkang mbirak dhateng Baribin. Mila napa malih menawi mangke kula dados urangka dalem. Sampun cekap kula. Dados abdi cekap wonten ing Seman prangkali dhateng kawula. Sederek-sederek kula wonten ing Seman. Mila boten saged kula Dadi sliramu ora kersa umpama tak dadekke nayaka prajurit ana ing Ponorogo. inggih mekaten. Lah, ning seklimah tembungipun Sodarmo menika kula gatosaken lho Kanjeng. Piye Kakang Pak? Kala ngendika menawi kula dados wrangka dalem wonten ing Ponorogo, wonten retu wonten menapa-menapa cekap dhateng kula Kanjeng. Kowe mau meneh piye? Kowe ngame-ame kelungguhan patih ngono. Kanjeng estunipun boten nanging upami Kanjeng Adipati dawuh dhateng kula nggih boten badhe swala. Kowe rasa nggege mangsa. Sesuk Februari 2017 ki kelenggahanku wis leren. Sesuk kowe dadi ora ming patih wis. Adipati ning PPZ. Boten purun. Menawi nika namung papan kangge tombokan boten purun. Rasudi. Ya. Nek kowe bener pengen dadi patih ning Ponorogo. Boten. Ora, nek pancen kowe pengen dadi patih, kowe dadi patih kowe linggo kene atau tak sing kono. Sampun boten atur-atur menika. Kene. Nggih, sampun boten sah. Gusti Patih boten sah. Enggak nika. Darani Wis boten mawon boten. Kula cekap dados iki kursi patih. inggih. Iki ana rajae. Oh, inggih. Ora setengah wong kuat kowe kok njur Riyin. Aduh, kapokmu kapan? Ana patih kok gleyong. salah rapale. Menika nggihipun dados patih iki nyogok pinten? Gusti Patih. Ora usah ngomong-ngomong men. Oh, Ayo nggih. padha. Kakang Nggih, kula Kanjeng. gandeng Kang Sodarmo diparingi kekucah ora kersa di dadekke nayaka ya ora kersa. Nah, ngene Kang Sodarmo. Inggih. Umpama sliramu kuwi kagungan putra kakung, putramu wae sing tak dadekke prajurit magang ning Ponorogo pi. Piye? Anakmu lanang apa wedok? Pangestunipun anak kula wedok. Wadon namung ayu Gusti Patih. Namanipun Rina. Sik. Kakang Sodarmo. Nek sing jenenge lakon Warok Suramanggala ki ora ana kok Kula Rina. dereng namung nggih kula matur. Namanipun Rina Suminten. Oh, Inggih. Oh, dadi Kakang Sodarmo kagungan putra wadon Inggih. jenenge Suminten. Inggih. Estu karosan. Bilih kula kagungan kadah lari estri. Namung senajan to lari saking dusun. Boten kalah kalian Moro Warang gono. Kawula dalem keng ayu wonten ing Kadipaten Ponorogo. Bapak niki mawon kados ngaten menika. Anakipun mesti wah blong. Dadi putramu wadon dadi kembang desa ing Seman. Terus kembang pisan ku wonten ning Seman itu boten tanes namung Suminten. Nek nggih sampun ngantos lajeng pitados Kanjeng. Wong bapakne wae kaya luwak kok mangsa anake. Lho Gusti Patih. Kok panjenengan ngendika kados ngaten. Nah janten kados kula babonipun ingkang pilihan. Inggih. Ngene Kakang. Inggih. Gayut karo nggonku bakal nglintirke kalenggan ana ing Ponorogo. Kersa dalem. Anakku sebotone ya wis akhir dewasa mongko kudu agi-agi nglintir kalenggan. Inggih. Mongko ing wektu iki durung ana wanita sing dadi gegantilaning umpama Inggih. Subroto tak jodokke Suminten. Menika sarujuk sanget Kanjeng. Kepasang yogya
Den Mas Subroto inggih dereng mengku wanita, Kakang Sodarmo nggadahi yogestri ingkang ngendikanipun ayu ya Kakang. Angke sampun banten tu anak kula peminten kok. Wiwit sepisanan Kangso matur len atur Kangso Darma ki sarwa blak kotang terus terang apa aku ya percaya Nggih, yen suminten ki ya pancen ayu. ayu. Mboten wonten tandingipun. Ngene Kangso Darma. Inggih kula. Mergo gedhe labuh-labetmu tumrap ing Kadipaten Ponorogo. Sliramu tak paringi kekucah Raja Brana Rakersa, Inggih. tak paringi lenggahan ya ora kersa. Inggih. Lah, umpama anakmu seminten tak pundhut mlebu. Tak jodohke karo putraku Subroto piye? Tak pikir dhisik aja kesusu tok sagui. Aku dadi besane adipati lho. Nggih nggih. Rekaos ya Gusti Patih. Heeh, wis Mongko tak pikir tenan. Agung ingkang wasi wonten saindenging Ponorogo. Ha iya. Nek kula dados besanipun boten prayogi nggih. Lho, aku ora ngendika nek ora prayoga. Ning kowe kudu rumangsa kowe iki sapa? Angge kula menika Sodarmo kok. Sodarmo alias Pawira temen. Atemo Jujur. Piye Kang Darma? Nggih, kepareng munjuk Kanjeng Adipati Sewu Patyusi papunten dalem. Menika dados pangandika dal panjenengan ngersakaken badhe bepisahan kaliyan kula. Bener. Amargi labu-labet kula dateng Kabupaten Ponorogo. Cokitipun penggali ingkang wening Kanjeng Adipati menapa leres pangandika dalem menika badhe ngersakaken bepisahan kaliyan kula. Kakang Sodarmo. Kados pundi Gusti Patih? Ngedikane Kanjeng Adipati iki sabda Pendhita Ratu datan ngulawali. Nggih. Sing kudune menggalih iki kowe ora kok Kanjeng Adipati. Kowe iki gelem ora dijak besanan. Kula nembe badhe matur Gusti Patih. Ampun kesesa. Weh, iki soalé wektune iku ora suwe. Ngaten Kanjeng Adipati. Piye Kang Darma? Kula matur kados ngaten menika menawi boten dipun penggali nglebet mangke ketua wonten wingking bilih. Lari kula menika lari saking dusun. Mbok bisa mangke penggali dalem lajeng cuwah amargi kemutan dateng kula namung watekipun warok ingkang boten sepinterna kawontenanipun kok dados besan dalem menika coki dipun penggali ingkang estu Kanjeng Adipati. Iki wis tak penggali. Malah kepara kanggo nyawijake dari ratu lan kawula. Aku ora nyawang sapa wae, aku jering Adipati duwe besan Kakang Sodarmo kang duwe panguwasa ing tlatah Seman. Nggih. Yo niku papane manunggaling kawula lan Gusti Kang Sodarmo. Gusti Patih, Iya, pancen ngene. Kanjeng Adipati panjenengan pancen ngene. engko sik. Pancen ngene iki ditegesi ngene iki apa? Tegesipun menika Piagung ingkang pinilih mboten mawas menika sok sinten pangendikanipun lho. Amargi kagem nyawijakaken ing antasipun sembantan kawula badhe sekersakaken kula dados mantunipun. Kowe iki mergo aku sing munjuk atur. Mboten saged. Masuk kono apa-apa daku, demek ketua kok jero apa-apa daku. Bisane ketua ki apa-apa daku. Ketoprak ki apik mergo ketuane aku. Ora iso, ora iso. Aku urune padha 150 kok dadak. Wis sida pengen dadi besane Kanjeng Adipati ora? Oke siot, siot. Siot dadi penjanikan. Nek sida ki nek ya aja lali karo dalane. Inggih kula boten badhe kesumpah. Monggo Kanjeng pun dajengaken. Kakang Sodarmo Inggih parisawu. dadi sliramu sarujuk lamun to suwinten tak pundhut mlebet tak jodohke karo putraku Subroto. Inggih estunipun awrat Kanjeng Adipati. Awrat amargi kula mausi kula menika tiyang saking padesan namung amargi saking
Niki sing Awrat. enten sing WA. Sabda pangandika dalem badhe kados menapa kula nggih namung nderek mawon Kanjeng. Tak ngaten to Gusti Patih. Hah? Aku ngaturake panuwun sing tanpa pepindhan. Nah, yen siramu wis sarujuk, siramu tak jak bebisana. Nggih. Mulai kuwi enggal tak tundung bali ning Seman. Oh nggih. Yo marakno marang kawula ing Seman. Nggih. Lamun tos winten bapak pundhut mlebet. Tak jodohke karo putraku Sis Subroto. Lha nggih. Semanten agriku kawicaksanan dalem Kanjeng Adipati Panembahan Agung. Iki dados pangos tunggal wonten ing Kadipaten Ponorogo. Iya. Sampun cetha-cetha parung nyuwun pamit. Kula badhe diwaken dhateng kadang-kadang kula wonten ing Ganti dina tak tungko tak lamar anakmu sing. Pendidik matur nuwun Gusti Patih. Nyuwun pangestu nggih. Tak ngati-ati ya Kakang. Aja mantu. Iya. Ya pangestu Kanjeng Adipati. Ngati-ati Kakang. Aku bali. Kowe ya karang dasare ya warok. Kula ingkang sowan Rama. Monggo nggih. Menika putra dalem Den Mas Subroto ingkang sowan. Sliramu Oh sampun, saniki sampun. wis ngancik diwasa. Monggo sliramu ki tukang gladi para nom-noman mungguh tata krama dadi putrane Adipati kepi. Lah kok sowan ning dalem kadipaten kok derajat-derajat, ha? Lepat nyuwun pangapunten Rama. Ajeng anggen kula badhe sowan dhateng Kanjeng Rama. Mila ing mbok bilih anggen lepat kula tansah nyadong deduka Rama. Putra dalem sewu Kanjeng Piye Kakang Pati? sampun ngantos paring duka dhateng putra dalem Den Mas Subroto. Amargi menika inggih sanes dinten pasowanan Kanjeng, monggo kula aturi ngrajut duka panjenengan dalem. Nek rak gawe ning semku to. Ing atase putra Adipati sowan ing ngersane ramane kok derajat-derajat ora nganggo tata krama. Umpama diwuruhi dening kawula, rak aku sing isin Kakang Pati. Inggih, namung menika ingkang sumerep namung kula abdi dalem pun Patih Blumbang Segara apa Blumbang Segara. Nggih. Niki jane ya dalange iki sentimen kalih kula. Mosok neng Ponorogo kok Patih kok Blumbang iki lho. Pawitane pancen pun mboten seneng kalih kula. Nggih, Kanjeng gayut kalian pangandika dalem ing ajeng monggo niluk paring dawuh dhateng putra dalem Den Mas Broto Kanjeng. Iya. Gedhe parinarma marang siramu Subroto, ning sesuk meneh yen sowan ngersane Rama nganggo tata krama, nganggo subasita kantra. Jalaran siramu kuwi kanggo gawe conto para wiranom ana ing Ponorogo. Kejawi menika kula sowan saos sungkem panggebekti kunjuk Rama. Ya tak tampa mung pangestu kowe tampan. Sanget anggen kula mundi tansah andayana dhateng lampah kula. Iya. Sajak kaget sliramu ngadhep ning ngersane Rama tak timbali. Apa ana widati ingkang kudu diaturake? Lepat nyuwun pangapunten Rama. Ing mbok bilih kula pinanggih lepat kula mireng piyambak bilih pirambagan wonten ing ajeng Kanjeng Rama badhe ndhawuh palakramaken kula dhateng putrinipun Warok sinten Mbok Patih? Warok Seco Darmo nggih. Warok Seco Darmo.
dados panjenengan kula sampun midhanget ingkang dados pirembagan wonten ing wekdal menika to nggih. Inggih Bupati. Wah, nggih Kanjeng. Ning ngaten kantun pun blakaken kemawon lah putra dalem sampun Iya. midhanget kok. Ngene Subrata. Siramu wis ngerti yen Rama wis rumangsa sepuh. Wis digo tumpang kunku nata reh kaprajan ing Ponorogo. Monggo sliramu wis ngancik yuswa dewasa. Lah, mula kersane Rama bakal nglintirake kalenggan Adipati Ponorogo kanggo siramu. Mung ana siji sarana kang kudu tok tindakake sadurunge kowe jumeneng adipati, kowe kudu kagungan garwa. Kanggo ge ngampingi nggonmu jumeneng adipati Ponorogo Subrata. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama paring dawuh bilih Kanjeng Rama badhe nglintiraken kalenggahan kagem kula. Perkawis menika estu kula saged. Bagus. Amung yen to dawuh palakrame kula kaliyan putranipun Warok Sadarma menika ing lampahi Rama. Mengko dhisik. Kowe aja agi-agi nduwa kersane Rama. Aku tak mundhut prisa karo sira. Apa sakliyane Suminten wis ana wanita kang dadi gandheleng atimu? Dereng Rama. Tur. Nger, bloko kemawon matur wonten ngersa dalem Kanjeng Rama. Nek pancen sampun wonten wanita, lho ngendika kemawon sampun Rama, kula sampun gandeng kalian laretuk sono, pamane mungkin ora apa-apa nggih. Nuwun sewu Patih. Senajan to kula sampun yuswa dewasa nanging dugi wekdal samenika kula dereng gadah pacangan kados mekaten Rom. Ngaten lho Nger. Lha ya piyayine ya bagus mongso kok ya urung duwe pacangan ki ya rak nggih meragukan nggih Bu. Mongko bocah saiki kuwi padatan umur selawe ini ki wis gonta-ganti Anjir. pacangan. Namung menawi Den Mas Broto menika kadosipun boten mimpang kalian nem kula rumiyin. Oh. Kados kula lugu. Lho umpama ora nyimpang rak ya ora nyimpang karo Ramane kok karo Pati. Iji nun sewu. Ini Subrata. Kula Rom. Aku wis sak rembug. Pun Rama wis sak rembug karo Kakang Sodarmo. Jalaran. Kakang Sodarmo gedhe labuh-labuhe tumrap Kadipaten Ponorogo. Kang bisa ningkes para brandal kang mapan ana ing Gunung Klothok bari ben sak kancan. Gedhe labuh-labuhe Kakang Sodarmo tak paringi kucah raja Brana Rakasa. Tak paringi kalenggahan ya ora gelem. Gandeng Kang Sodarmo kagungan putra wadon mongko ayu. Mula kanggo gawe labuh-labuhe Kang Sodarmo ora ana liya kejaba putrane tak pundhut mlebet tak jodokke marang siramu sing sesuk bakal ngampingi nggonmu jumeneng Adipati Ponorogo. Lepat nyuwun pangapunten Rama. Menawi Kanjeng Rama dawuh menika lak kersanipun Kanjeng Rama. Menawi bab raos pangraos mliginipun raos kula menika ingkang saged mlebu lak inggih kula piyambak. Pramila sepisan malih. Menawi Kanjeng Rama paring dawuh kula dawuh kalian Suminten. Kula dereng sagah nglampahi. Ora saguh. Aku jejering Adipati. Kang pinarcaya dening kawula ing Ponorogo. Kowe ora kena nduwa kersane Rama Subra.
Lajeng kersanipun Kanjeng Rama Gelem ora gelem siramu kudu dhaup karo Sumitra. kula tetep boten purun Rama. Ora gelem. Boten, Kowe sagu. boten. Sagu. Tinimbang damel pingget penggalih Rama. Prayogi kula kesah. Sumitra. Kanjeng Bro. Kakang Pati. Niki paring dawuh Kanjeng. Bakal kewirangan aku karo Kakang Sodar. Aku judek. Aku mau borong Kakang Pati. Elah. Kanjeng Adipati malah mumet. Iki jur piye? Nggih. Kanjeng dipun penggalih kanthi wening Kanjeng sampun ngantos duka Kanjeng.